Ayo bangun anak. Setengah cinta, Pak. Setengah cinta. Berarti loro. Rong. Ini di video nih. Kau campur ke tanah, Mbak? Iya. Masa ditanya ke manuanya, kok. Ikur sapi roti apa? Roti balu. Balu besar. Doge 20. 20. Dadi 3. Dadi 3. Gulane? Gulane 1 kilo. SP po. SP. Panani. Oke, siap. Sip. Oke. Ono wis dijamin mantul ya, Bu Kali ya. Empuk nyus-nyus ngene ya. Nah, iki Bu Sri sing ngirisi iki mau. Kapan sak gulung dadi 20. Hmm. Testure Bu Sri. Sip. Mantul-mantul dah. Oke. Jajane wong desa tapi elek-elek tapi kan enak. Lo aku kecapan ndak kasih syuting. Lo. Ya kan belum pas ya. Apa? Sanggup apa orang? Aku jalan-jalan jauh mono. Iya. Aku untuk pertegangan aku sini gak cocok. Aku sak terus seneng mesen karuan wis. Mek. Bisa wis. Oh, gak seneng aku ngono iku. Iki sakit kepeksan iki yo. Kaki orang kan sendiri-sendiri. Iya jane, resek ku kabeh wong duwe dhewe. Kalau nak ada susu, agaknya dah susu susu yang dipakai. Jadi pokok cukur masuk, yo yo. Tangannya cukur masuk, kaya nak kasih pangan mau pas buat bahan. Kalau ngomong, kalau mau masak jangan ngomong kalau mah. Kurang bumbunya ya. Tapi yo gak enak toh. Pulau kali ibu ni gue wajah ya. Mak nem ni tu kalau pulau wajah ya. Mak
Tapi kalau aku ngomong lek gak nganu olane bahasa iki biasa ngono. Prete wis kanggo iki kita anjo spasi. Sa golek liyane mak yo. Ana prete yen aku mak, mak. Diken piye ake? Mak biasane dikek saiki ta? Heh. Ku kan? Eh bareng iku kan? Bahkan encep-encep. Encep-encep. Ya. Saya bahkan testimoni. Boleh lah. Oke, makasih. Testimoni. Yang sudah matang, oke. Kayak piye ngono. Kok ana sing cara bahane enggak. Iki. Dari mana Neng? Aku dari pasar. Lo. Wis teko pasar. Teko pasar. Kok geli temen. Atau genang tetep. Tetep sing enggak ono. Tinggal open, tinggal matengnya.